Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatuz zuhdi wa haqiqatuhu. Fadilatuz zuhdi utawi iki iku bab nerangaken keutamaane topo. Wa haqiqatuhu lan haqiqate zuhud. Zuhud niku topo niku mboten maksude terus nyepi ten kene gunung ten guwa lajeng semedi niku mboten. Jadi topo niki tiyang ingkang ngalap dunya sak cukupe, ngutamakaken mangke wonten akhirat. Niku jenenge zuhud. Qala dawu sapa Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Wala tamuttanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Wala tamuttanna lan ojo dawakno temen sira ainaika ing lipat loro sira ila ma maring barang matakna kang wis nyenengaken sapa ingsun bihi kelawan ma azwajan ing pira-pira golongan minhum saking wong kafir. Zahratal hayatid dunya halih dadi kembange kauripan dunya linaftinahum krana arae mitnah utawa nguji ingsun ing wong kafir fihi ing dalem ma. Waris rabbika utawi rezekine pangeran sira iku khairun luwih bagus wa abqalan luwih kekal. Landasan saking perintah utawi zuhud niki, wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Jangan sampai kalian wahai Muhammad, jangan sampai kamu Muhammad memanjangkan atau menunjukkan pandangan kedua matamu ila ma matta'na bi azwajan terhadap kesenangan yang telah aku berikan kepada sebagian kaum dari mereka, karena zahratal hayati dunya sebagai bunga kehidupan dunia. Linaftinahum fihi, karena aku telah memberikan fitnah kepada mereka orang-orang kafir. Warizqu rabbika khairu wa abqa, sementara rizkine pangeran sampeyan, rizki Tuhanmu lebih baik dan lebih kekal. Kita niki kadang-kadang niku ngelok wong niku kaya luwih enak ngoten nggih. Ngelok wong kafir atau mungkin ngelok wong sing dunyane luwih akeh timbangane awak-awakan. Kita akhirnya enggak pernah bersyukur terhadap nikmat Allah. Nek kapan dipun etung nikmat niku kuwatah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kalian menghitung nikmat Allah tidak akan bisa menghitung karena saking banyaknya. Rizki Allah yang telah diberikan Allah itu Allah yang membagi kapan, di mana, dan tentang ukuran rizki Allah yang menentukan, bukan manusia. Semuanya ada waktu, semuanya ada tempat, dan siapa yang menentukan itu Allah. Saniki ayo didake imane. Kadang-kadang kita niki ningali tiyang kaya luwih enak timbangane awak-awakan. Akhirnya kita mboten saged mensyukuri pemberian Allah. Makanya susah niku terkadang digawe karepe dhewe. Jadi mboten kok terus Gusti Allah gawe susah mboten. Kita niki kadang nyusah-nyusahna awake dhewe. Itu makanya rahasia di dalam kehidupan yang tenang niku pernah dialami oleh Auf nggih, Aun bin Abdillah. Niku nate kula sampeaken siyen.
Terus ngeten. Kuntu ujalisul aghniya. Dulu aku suka bergaul dengan orang-orang kaya. Bangga nek kapan ambek wong sugih, senajan gonceng tok. Senajan mek dijak nurut nang ngene montor tok, gembul ambek wong sugih niku saweneng bangga ngoten nggih. Tapi fala azalu maghmuman, tapi aku selalu susah. Aku selalu prihatin karena membanding-bandingkan apa yang saya miliki dengan apa yang dimiliki oleh orang kaya itu. Kuntu ara thawban ahsana min thawbi. Aku selalu melihat ketika berpakaian baju dia selalu lebih baik daripada bajuku. Wadabatan afroha min dabati, kendaraannya selalu lebih baik daripada kendaraanku. Fajalastu fuqara, tapi kemudian aku memilih untuk bergaul dengan orang-orang fakir. Fastarahtu, ternyata aku merasa senang, aku merasa bahagia. Jadi nek kapan sampean akeh senenge, akeh syukure, niku lihatlah orang yang derajat keduniaannya di bawah sampean. Nek sampean senengane gemboli wong sugih, ya. Makanya Imam Ghazali tadi dawuh ngeten. Kalau kalian melihat orang yang lebih kaya dari kamu atau di dalam keduniaannya lebih kamu terkalahkan oleh kekayaan orang lain, maka usahakan kalahkan dia dengan kebaikan kamu. Jadi Imam Ghazali. Tapi nek kapan sampean golek wong sugih, ya nyuwun sewu, ya sewu. Kok dadak montore api, omahe api, sampean merasa kalah, omah sampean elek, motor sampean elek. Kalahkan dia dengan akhirat sampean. Kalau dia enggak jamaah, jamaahlah, berarti sampean menang. Walaupun tidak punya apa-apa, tapi sampean bisa jamaah. Kumplung muter, wong sugih tumpakane api-api, nyemplunge 2.000 do, sampean kae hidup 50.000. Sampean menang. Menang ing dalam kebagusan. Jadi kalau melihat ada orang yang kekayaan yang sampean terkalahkan oleh kekayaannya, maka kalahkan dia dengan akhiratnya. Mila ayat niki wala tabutanna ainaika niki Nabi pancen nate susah. Niki memberikan hiburan datang Kanjeng Nabi. Nabi niku susah. Kanjeng Nabi nate kekurangan bahkan sampai utang. Kanjeng Nabi ini ada beberapa hadis tentang menjelaskan tentang Kanjeng Nabi utang. Kanjeng Nabi nggak ada. Pernah suatu saat niku Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali tasik dereng rawuh. Nalika niku Sayyidina Ali melaporkan keadaan rakyat. Kanjeng Nabi, ada Banu Fulan niki berbondong-bondong masuk Islam beberapa waktu yang lalu. Karena dia mengira bahwa ketika masuk ke dalam agama Islam, mereka hidupnya akan berubah. Karena Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pemberi rezeki, maka dikira kalau dia masuk Islam nanti akan menjadi kaya. Niatnya untuk Islam. Tapi mboten kok Kanjeng Nabi ngilokaken mboten. Terus mari ngoten ya napa? Lah sakniki masa paceklik. Masa sulit Kanjeng Nabi. Mereka banyak yang nggak bisa makan. Kanjeng Nabi berpikir, kalau dibiarkan, sementara dia masuk Islamnya karena ada unsur supaya berubah rezekinya, kan tiang itu kata, ketika mengambil tindakan kan yang dipikirkan adalah perubahan ekonomi. Nah, ini salah besar. Sampai sedek jamaah sama sedek ngaji hanya gara-gara ingin merubah ekonomi niku mboten bener niku. Perubahan ekonomi niku tenggene ati. Sugih lan mboten cukup lan mboten niku tenggene atine dhewe walaupun tanpa sama niati.
Karena kepuasan niku ada di dalam hati. Kanjeng Nabi langsung tanglet. Hal indana syai'un, kita punya apa? Kita punya apa? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kodok-kodok. Mboten enten napa-napa Kanjeng Nabi. Waduh. Kan apa-apa iki. Iki nek kapan dijarno, engko balik mutat maneh iki kok. Wong oleh mlebu Islam itu gara-gara ekonomi. Lajeng wonten tiyang Yahudi namanya Zaid bin San'ah. Zaid bin San'ah niki menguping pembicaraane Kanjeng Nabi kali Sayyidina Ali. Lajeng mara Zaid bin San'ah niki. Kanjeng Nabi, kaum sampeyan iki lak kathah kebone kurma. Lan kathah sing wayahe panen. Ya napa nek kapan kebon kurma sing teng mriku niku sampean dol nang aku. Nah, engko duweke sampean gawe bantu wong sing sampean karepno iku. Nah, ringkase Kanjeng Nabi sepakat. Ya wis. Lajeng dipun sepakati pembayaran sekian dalam keadaan apa jenenge mangke Kanjeng Nabi ngeten. Kanjeng Nabi mboten turun, lajeng dipun utangi ngoten lho. Dipun utangi kalih tiyang Yahudi Zaid bin San'ah. Akhirnya diutangi Kanjeng Nabi sejumlah yang dibutuhkan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikene Ali iki donga nang ngene wong Bani Fulan ya, supaya cepat teratasi masalah kemiskinan ini. Tanggap Kanjeng Nabi. Nah, tidak selang begitu lama pada waktu yang disepakati ini belum tiba. Saat itu Kanjeng Nabi pas ono wong Ansor niku pecah. Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bin Khattab, lan sahabat-sahabat itu bakda nyolati niku biasa istirahat. Kanjeng Nabi lungguh teng kene pojok ditutupi kali sahabat-sahabat. Lah niki tiang Yahudi niki Zaid bin Sam'ah moro. Muhammad sampean iki tak golek ikit man, ternyata nek kene sampean lapo sama iki lak wis kaya bayar utang. Aku wis roh nek wong Bani Muthalib itu biasanya nek kapan duwe utang mesti senengane menunda-nunda, termasuk sampean. Lho ningali wong kuwasa kaya ngoten niku sampean terus Sayyidina Umar yo ana merasane. Umpek niku Sayyidina Umar iki. Penjabut pedang. Kurang ajar wong iki. Ambek Kanjeng Nabi kaya ngene. Sayyidina Umar niku pun menghunus pedang. Dipun isyarai kali Kanjeng Nabi. Ya. Gak krono aku dicegat karo Kanjeng Nabi. Kalau saya tidak sungkan nang ngene Kanjeng Nabi, tak pedhot gurumu ngono. Ya. Ketakutan saya ningali Sayyidina Umar niku. Sayyidina Kanjeng Nabi lajeng ngaten. Umar, gak usah ngono. Ya. Sebaiknya kamu katakan kepada dia, wahai Rasulullah, bayarlah hutangmu. Wahai Zaid bin Sam'ah, terbaiklah kalau kamu menagih hutang. Harusnya kamu berkata begitu. Wong saya memang punya tanggungan hutang kok. Alah apa kok berani? Itulah Rasulullah. Nah, barang Kanjeng Nabi perintah datang Sayyidina Umar, lajeng dipun omongi kaya ngoten iki. Sayyidina Umar diperintah Kanjeng Nabi untuk mencarikan uang. Akhirnya dipun saurilah utang niku. Senajan kurang beberapa hari Kanjeng Nabi harus bayar. Memang isu Zaid bin Sam'ah iki wis golek goro-goro ngoten. Goro bayar nagih kok wis nagih. Tambah ono Sayyidina Umar, Sayyidina Umar tambah ono, ditambahi pinten Kanjeng Nabi. Duit iku bayaran utangku iku ambek tambah ono kurma 20 sok. 20 sok niku kurang lebih 2 kilo setengah lah. Kurang lebih 50 kilo. Tambah ono 50 kilo kurma. Begitu ditambahi kali Sayyidina Umar,
ki utangi Kanjeng Nabi tak bayar. Terus iki tak tambahi. Loh, iki sampean tambah Sayyidina Umar. Iya, dikongkon Kanjeng Nabi untuk apa ya? Memberikan kesenangan terhadap kemarahan saya yang mengagetkan kamu. Dia nambani kekecewaan nih. Nah, lajeng digeret kali Sayyidina Umar. Mane-mane iki nek nagih utang aja ngono. Ya. Ditoleh Sayyidina Umar, sampean kenal aku. Gak. Aku iki Zaid bin Sam'ah. Oh, Zaid bin Sam'ah. Aku iki pendetane wong Yahudi. Aku iki tokone wong Yahudi. Aku maca kitab Taurat. Rentetane sifat-sifate Muhammad sing kabeh diutus karo Gusti Allah. Iku iso kabeh. Cuman aku kepengin membuktikan sendiri bagaimana wajah Rasulullah ketika dimarahi orang. Dan ternyata saya temukan dua sifat kenabian di wajah beliau. Apa itu? Ya, Kanjeng Nabi itu sifat santunnya wa hilmuhu yasbiqu hilmuhu ala ghadabi. Sifat santunnya selalu mendahului marahnya. Itu betul sakit murid-murid itu nggak tiang ini. Selalu didahului oleh rasa kasih sayang. Yang kedua, Kanjeng Nabi semakin dimarahi, semakin ditekan, semakin sayang. Jadi Kanjeng Nabi ini pun betul sakit murid-murid. Nek kapan dielek, orang tambah sakno ambek wong sing elek. Nek kula kali sampean lan sebaliknya. Nah ini. Nah itulah dakwah yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Aku yakin Umar mulane ishad ya atau asyhudni, saksikan aku bahwa aku telah menerima Allah sebagai Tuhanku dan Muhammad sebagai utusannya. Digowo keret dari Sayyidina Umar. Nek ngono ayo anggere Rasulullah. Kau weret-weret. Akhirnya tengah jenenge Kanjeng Nabi, beliau menyatakan dua kalimat syahadat. Anibu. Nggih. Makanya ayat ini jangan silau dengan pemberian Allah yang telah diberikan oleh mereka orang-orang kafir yang seolah lebih mewah dari kita. Setiap hari kita baca tasbih, setiap hari kita jamaah, setiap hari kita ngaji, setiap hari kita baca Quran, wiridan dan sebagainya. Bukankah itu rezeki yang paling baik? Kesabaran kita saat kita diberikan Allah kefakiran itu lebih baik daripada kekayaan yang menjauhkan kita dari kebaikan yang Allah berikan kepada manusia. Jadi itu kita bandingkan. Sama tanggane motore wapi, tapi gak tahu sempat ibadah. Nah, sampai berdua bisa ibadah walaupun gak duwe motor api. Nah itu lebih baik sampean. Lau pengenes. Ngoten lho. Jadi cara pandang kita sekarang diputar, dibalik supaya kita tidak susah. Kita bahagia dengan pemberian Allah. Bila orang yang selalu mengharapkan akhirat, itu kebaikan dalam bentuk duniawi, itu selalu disimpan untuk akhirat. Bagaimana caranya? Ditasawufkan untuk kebahagiaan akhirat. Jadi mboten istiqjal, mboten njaluk sakniki ngoten. Ini kita kadang-kadang njaluk sakniki, pokoknya saiki itu enak saiki ngoten. Mila tenggene kitab Tanbihul Ghafilin nggih. Niku ten akhir niku wonten hikayah. Dipun critakaken nika lho sing tiang dodolan niku. Orang yang takwa, orang yang selalu berbuat baik kepada Allah, berzikir. Cuman nyambut gawe soro. Wonten jamaah sregep, ngaji sregep, tapi nyambut gawe rada soro. Mungkin kathah nggih. Nah niki contone. Niku katakanlah cara sakniki dodol pentol lah gampangane. Ngalor ngidul ngoten nggih, kadang payu, kadang boten.
Dhek duwe wajah ganteng. Wonten tiyang esi pas belanja teng pasar kepanggih teng dalan. Ana wong dodol pentol kok ganteng iki. Lah pas majikannya niku napa nggih kesepian. Kondo nang kene majikan niku tuan wonten tiyang sadean kau wanteng kula panggih teng dalan. Cukup mrene. Ya. Diceluk. Lajeng barang kate didoli, gak usah lah apa aku gak butuh dagangan sampean tekek dagangan sampean. Terus sama ini jenenge wong gak duwe ndi ngejer. Wis saiki dagang sampean pira regane? Taruh saja lah nggih. Niki lakune nggih 50.000 lah utawa 100.000 lah kabeh niki. Ya wis iku tekan kono sampean pakai duit 10 juta. Terus pekerjaan kula napa? Saiki sampean turu ambek aku. Wah langsung abang biru. Jadi ana wong gak duwe nggih lajeng dipun parani tiyang ayu dikai dhuwit 10 juta dipun ngeloni awake lho ya napa kira-kira. Luwateng. Kuwi boten bawa langsung nek ngeten gak iso sampean gak iso metu wis tak kanthi gerbang kabeh iku. Ya, nek sampean sampai metu kok kene tanpa pengetahuan saya, maka saya akan teriak bahwa sampean akan memperkosa saya. Hukumannya sampean akan dirajam. Wedi. Wis gak iso budi wis ning ngoten kula kepingin sembahyang. Kula kepengin adus, soalnya awak kula niki boten eco. Napa wonten ngenten dukur sing saged dipun damel adus, diteraken kalih buruwe niku wau. Nah, singkat cerita, piyambake ada kesempatan lari melalui jendela munajat datang Allah sekedap, ya Allah, sehari-hari kula niki ibadah dumateng panjenengan. Selama 70 tahun saya akan selalu menjaga badan saya bermaksiat nang ngene panjenengan. Sakniki panjenengan uji kula kali tiyang niki ya Allah. Kula boten purun menodai awak kula kelawan maksiat dumateng panjenengan. Ya Allah, tolonglah saya akan menjatuhkan diri dari jendela ini, menjatuhkan diri dari jendela. Malaikat diperintah kali Allah, malaikat kekasihku saiki nibano awake mergo wedi karo dosa nang aku. Tulungan malaikat Jibril langsung malaikat Jibril pokoknya malaikat nggih, malaikat langsung nulungi dipun slametaken akhire slamet kados bayi utawi anak dipun doaken dateng tanah kali ibuke. Jadi kena mulih langsung tenggene omah dipakih kali bojone. Lho dagangan nyang ndi? Saja ngurus dagangan. Lan duwike gak ana duwike. Lha iki ya apa iku nyambut gawe dagangane gak ana, duwike gak ana. Oh abang biru nih wis wadus mara nyritani. Mang iku ngene. Nah. Wis saiki sabarno ya awake dhewe gak iso buka. Soale gak ana sing digawe buka. Terus nah supaya tangga gak gopoh nek kapan awake dhewe iki gak duwe apa-apa. Kompore urupno. Cek ketok nggodhog apa-apa ngoten berarti omahe niki rada idak kali tangga. Biasane nek kapan tiyang masak niku ketinggalan asapnya. Jadi gitu. Wong gak duwe macak sugih. Supaya gak menjadi pusat belas kasih orang lain. Nah, saat ini tambah ditutu-tutuno. Mulane nggih, nek yakin sampean yakin, tulisan miskin itu hilangke. Guyon. Nggih. Nah, ini dicap miskin ya apa sampean iki. Akhirnya ditutup sumeten, engko nek tangga loro dianggap ya awake dhewe cek dianggap masak, cekak dianggap penaruh belas kasihan. Temenan diurupno.
dikot dukure nggih dikai panci ngoten sing dikodhok banyu. Mboten selang suwe tanggane marah. Nyuwun geni. Oh iya sampean njupuk nang mburi. Njupuk nang mburi ternyata dibuka roti. Ambune wangi mboten enten roti sing kaya ngoten. Ngoblak-ngoblak rotine wayahe ngentas. Medal dateng balik. Sampeyan iki enak-enak ana kene. Roti sampeyan mateng iki lho. Lho, sapa sing godhog roti? Sampeyan godhog roti ta? Lho, gak banyu sing nak ikokno. Lho, nek ana roti. Wis, matur suwun. Sik gelon digelok ternyata lho, Masya Allah ya Allah, sing wedok. Sawer. Iya, Mas, ya. Roti ya. Alhamdulillah iso buka. Lho, ketok kaya ngoten niku ngomong, bengi niku. Nggih. Mas, ma anta illa Allahi karamah. Sampeyan iku duwe kemuliaan nang Gusti Allah. Terus sampeyan njaluk nang Gusti Allah. Njaluk apa? Tumpul sampeyan oleh rahmat teko Gusti Allah. Sampeyan njaluk anu aku kok. Wis pokoke mbuh rezeki ya apa isane awake dhewe mentas teko kemis. Kinan lho niki wong wedok. Sing lanang gowethu gak gelem nulungi getune tambah njaluk sing enak. Wis tadi Bu, wis ngene ae lho awake dhewe ndek keramat digawe jange. Alah iki titik ae lho Mas. Mentas teko kesengsaraan, mentas teko kesulitan iki mosok ki ben gak tau diseneng-seneng. Bojo kula kadang sambat ngoten, mosok ae awak gak tau nyang ndi. Ana wonge. Sekedar nama Jakarta gak tau ngono kae kula niki. Kula kadang-kadang nggih sakno kok. Nggih. Nah, akhirnya ya wis ya. Film sing lanang ndonga, ya Allah, bojo kula nyuwun nggih rezeki dateng panjenengan. Panjenengan paringi ya Allah. Temenan. Lawang niki apa payon niki buka plak. Niki wonten permata. Gedene sak gegem ngeten. Niki tuwenter roto tenggene ngajengi. Panggonan sujud juk dicekel. Alhamdulillah diijabahi karo Gusti Allah. Bojone di sepak. Tangi. Ya. Sementara itu bojone niki ngipi piyambake kaya-kaya dipun tingalaken Allah swarga. Lah ten swarga niki wonten kursi sing dijuwe jejer ngoten nggih. Nah, setiap kursi ada permata niku. Setiap kursi ada permata, setiap kursi ada permata. Iku wonten kursi sing boten enten permatane. Tanglet dateng malaikat. Niki nggandane sinten? Niki nggandane bojo sampean. Terus niki nggandane sampean, cuman permatane gak ono. Dan niki kok boten enten permatane. Lah iya gak ono permatane. Napa gantah dicukup bojo sampean iki. Lho lah elek lah. Karena permatane. Disenggol bojone tangi. Dene sing sampean njaluk. Ya. Wis kasih ta. Wala aku kasih ta. Aku mari ngipi pas sampean njaluk mang aku ngipi nek kapan kursiku nang swarga iku permatane gak ono. Wis sampean balekno ae, wis bah urip ngene bab wis pokoke sampeyan swargaku wutuh. Artinya apa? Kenikmatan itu 100% di surga. Kalau kita ambil saja 10% di dunia, maka hilang yang 10%. Nah, makanya kenikmatan yang Allah berikan terhadap kita di dunia, semakin nyaman kita hidup dengan penuh keduniaan ini, kemewahan dan sebagainya, mengurangi kenikmatan. Itu makanya Rasulullah SAW memilih hidup miskin. Jadi monggo kita njaluk datang Allah supaya dikaringi miskin. Ayo donga. Nggih. Miskin kaya niku masih sampean donga njaluk miskin. Nek wis capek kaya ya wis kaya. Sami kali sampean njaluk sugih. Masih njaluk sugih nek capek miskin ya tetep
miskin. Mangkane nek kapan paham niku wong niku mboten longso ngoten lho. Itulah nanti akan melahirkan sifat zuhud. Zuhud itu mboten berarti melarat. Cuman ati niku lho mboten gandalan tenggene itu dunya ngoten lho. Niku jenenge zuhud. Kok dianggap zuhud niki kupluk tenceng marang pambine rusuh kabeh, gak tau salin. Mboten. Niku mboten zuhud niku. Nggih. Jadi nikulah contoh-contoh kehidupan zuhud piyambake tahu ketika dia menerima dari Allah niku hanya untuk simpanan di akhirat. Mila kula jenengan sedaya nek dititipi Allah dunya luwih nggih disimpen lanang akhirat. Carane ya napa? Ya dibalekno dhateng Allah. Carane balekno ya napa? Ditekek musala, ditekek masjid, ditekek yatim, ditekek fakir miskin dan seterusnya dibagi ngoten lho. Mumpun disimpen garak nolong nggih sebab duit itu kaya dene bahan bakar. Nek sampean simpen perputaran uang akan menjadi sulit. Wong fakir miskin niki punya hak terhadap sampean sementara sama nggak berbagi. Wis medhit montore bolak-balik kan ganti. Nek dongane wong masyarakat ana modar sampean lho. Ya. Jadi mulane dalam bulan Ramadan monggo kita renungkan, nalika kita lesu kita renungkan beginilah rasanya orang lapar. Ketika malam banyak orang tadarus, banyak orang mencari pahala akhirat di bulan Ramadan itu. Monggo kita merenung bahwa kita yakini Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir.